Sugeng siang, sugeng pepanggihan wonten ing mriki kawula badhe ngaturaken napa ingkang dados unek-unek manah kawula saha wonten gegayutanipun kalih kahanan ingkang sampun katingal kala dalu. Nuwun sewu para kadang, mliginipun warga SS umumipun sedaya para penghayat sedaya sederek-sederek sak tanah Jawi, monggo ing wanci punika dipun ginakaken wanci menika ingkang sak leres-leresipun. Kula sampun nate matur pilih ing dinten kepungkur, ing sasi kepungkur kula nate matur pilih kahanan menika badhe wonten hal-hal ingkang boten saged dipun prediksi manungsa. Awit menapa derek mergi kedadosan menika saestu lampahan ingkang kedah kelampahan. Amargi sedaya kala wau Gusti sampun paring dawuh. Gusti sampun paring dawuh. Pilih sak wanci-wanci badhe wonten musibah. Kula sampun matur dumateng kanca-kanca derek-derek. Lah sak menika ngapunten kula mboten ateges ngrumiyini keparingi Gusti amargi kula saged ngertos inggih saking keparingi Gusti. Dados kula ngomong menika awewaton keyakinan utawi kepercayaan kawula anggen kula nggilut utawi anggen kula nderek-nderek sinau babagan ajaran kerohanian menika ingkang kaleresan kula dereki kula nggeni menika dhateng paguyuban penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa kawruh sedulur sejati. Ngapunten derek-derek dateng pundi kemawon monggo tansah enget, tansah ngati-ati amargi sampun dugi titi wancinipun napa ingkang kedah dumados nggih tetep dumados kados wau dalu. Nah, kahanan menika mboten badhe saya tebih tapi saya celak
kalian kahanan ingkang badhe kelampahan. Namun kula meling para kadang-kadang sedaya mliginipun kadang paguyuban kawruh sedulur sejati wonten pundi mawon sampun ngantos nglampahi hal-hal ingkang boten wonten kesepakatan dhateng paguyuban. Sampun ngantos nglampahi larangan-larangan pituwah-pituwah saking Bapak pinuntun sepuh rumiyin ingkang sampun sumare. Awit menapa nggih sedaya ingkang dipun lampahi derek sinten kemawon ingkang nalingsir saking uger-ugere kautaman mangke badhe ngunduh wae pakarti. Dados sinten kemawon mergi rumiyin kula nate dipun paringi piweling suwargi Bapak Sutapa Wisnu Raharja amargi dhateng panjenenganipun kula ngangsu kawruh punika. Kula sakderek sedaya kula nate dipun paringi pepenget ngaten, Mas Jono besok nek dadi penuntun iku ora kudu dikongkon wong. Tegesipun dados penuntun ingkang sampun dados penuntun menika ingkang sampun dipun paringi wewenang buka kunci sedulur sejati menika boten kedah dikongkon wong. Dados derek-derek ingkang derek sinau ngatos-atos sampun kumendel senaosa ngerti caraning buka nek mboten nangsal dawuh mbon ngantos ngrumijini sedaya wau wonten wewaleripun. Sinten ingkang langgar wewaler mesti badhe nemahi tuna. Nggih. Sepisan dadi penuntun ora kudu dikongkon wong. Nek dereng nampi pitedah napa nampi dawuh dereng pareng mergi dados penuntun menika nggih wonten kuncinipun piyambak. Kunci niku sing maringi kunci niku nggih saking sedulur saking guru sejati nggih lewat sedulur sejati sedaya nek diwastani secara global sing maringi nggih Gusti Kang Maha Suci. Dados penuntun niku kuncine mboten tiyang kalih tiyang sing maringi. Dadi aja wani-wani, aja ceroboh. Nggih, aja ceroboh. Napa malih walengipun menawi nampi kunci nderek bukaan kedah pepanggihan langsung mboten pareng ngangge gambar. Cara sakniki istilahipun bukaan jarak jauh. Niku mboten prayogi. Nek kula purun mbok menawi mawon nggih saged. Nek kula purun redene kula
tasik ngestokaken dawuhe pinuntun sepuh kula mboten wantun. Niku kula anggap angger penting. Nek niku kula langgar kula sing kenging. Sepisan kula sing kenging ping kalih mboten luhuraken ajaran budi pekerti luhur. Mergi konci kedah dipun tampi tiyangipun piyambak secara langsung. Mulanipun kula wonten derek ingkang nyuwun bukaan jarak jauh kula mboten purun ngapunten. Nek panjenengan kersa rawuh teng rompok kula monggo. Mergi napa nek kula buka jarak jauh nggih kemungkinan mawon diparengaken. Kula mboten ngarani kula niku saged, mbok menawi mawon saged. Mergi napa kula sampun nampi perintah kedah nerusaken lampahan punika amargi Rama Sukapa sampun wangsul ing kasedahan jati. Nah, kula ngoten menika nggih kula timbang-timbang. Kula nyuwun palilah kalih derek ingkang langkung sepuh. Nggih pamitan. Mergi rumaos tasik wonten derek ingkang sepuh, kula tetep pamitan. Sepisan ping kalihipun, saping kalihipun tur kula sampun dipalilahi. Mergi nek kula kesusu angsal-angsale kirang sae. Tupeh wis nampa perintah soleh dawuh terus sak kepenake mboten ngaten. Niki urusane urusan roh, urusan budi pekerti luhur. Dados nek niki semata-mata didamel bisnis, kleru kula. Nek pengen oleh kaya nyambut gawe. Nek kula purun manfaatken niki kangge bisnis nggih. Kula salah. Niki mboten urusan bisnis tapi urusan laku.